Oh, duduk. Ro ate parkir. Loh, lah iki ana channel Silo. Wah, adalah kok duwe channel-channel ngene wong ngapusi iki. Channel macam-macam gawe. Iki sing asli iki ya nano bukan permen liyan-liyane iki kok. Nek gawe videone wong ae. Lah ya. Kursine iki lho, Cak, kursine. Sini. Apa? Kursine sampean nggirno. Moh. Lha sampean lak tukang parkir sih, Iya. Cak. Lho lah iya nggirno iki Oh, lah iso. ngerti. Iki cok iso mlebu mrene. Aku tukang parkir mah jadi tukang ngereno kursi. Tapi kan lha iki lah tanggung jawab sampean, Cak. Siapa yang tanggung jawab? Oh, gak melu apa-apa. Ini tanggung jawab ya kok tanggung jawab pacare kono. Kursine sampean nggirno, cok iso mlebu. Ya moh, aku tukang parkir gak tukang nggak kursi kok. Ngono kok guys. Oke, Mas. Ada nih. Apa? Bayar, Mas. Apa? Bayar. 5.000. Ya opo rek, Pak, ya. Lek wong parkir, Ya. iku mobil teko sampean toto jebret. Ya. Lah aku mlebu, ana keperluan apa? Bar iki jogon. Lah aku metu terus ngekeki dhuwit. Aku tukang parkir gak ngurusi wong mlebu, bah metu. Sing penting parkir kene bayar. Lah iya bayar engko. Gak iso ya saiki to. Iki parkir model apa sih, Rek? Lho ya apa sih model parkiran ngene iki umume. Leh. Kabeh lo bayar kabeh. Pak Camat lo bayar ya. Ya kabeh bayar, tapi kan ya marine. Dari sapa? Umume parkir rak ngono sih, Cak. Umume iki gak umum iki. Lha sampean parkir model apa sih iki? Model parkir mobil sepeda ono. Wis ngerti kabeh kene mandek mobil cit. Saya bayar 5.000. Mlebu aku gak ngurusi wong mlebu gak. Lho lah iya, wis aku tak wis. Kita arek-arek lho mobilmu. Lek kuwi teret-tereten. Gak iso. Kasih priti lho. Kok Bayar sih, bayar. engko. Tak gembosi lho. Kembosono lah iso. Gak iso. Bayar sih 5.000. Engko tak kei. Gak saiki. Engko Gak. tak kei. Wis gak iso. Umume iku bayar mobil mandek. Ora ana dhuwit receh, ora ana dhuwit Kon receh. ngerti apa kok ana barang ana duit. Iki ana barangnya apa gak? Tapi kan awak sampean iku lek njaluk barang sampean nak tukang parkir. Iya tukang. Kerja sik, tunggu niki. Kerja apa? Aku gak kerja. Tukang parkir nu gak penggawean ta. Oh gak. Lah iya. Tukang. Aku tak sepritine lho. Sik tah, Cak. Ngene lho ya. Aku tak mlebu sik. Lah sampean mlebu ba metu. Ora lek gak tak bayar mobilku jeno kene. Ya mo. Pokoke bayar dhisik. Yo engko. Gak saiki mom. Gak ana dhuwit receh aku. Tak susui. Dhuwit ku atusan ewon. Tak susui 5.000. Kok tak susu 5.000? Duit saiki parkir 5.000. 5.000. Duitku 100 sosok piro? 5.000. Oh 5.000 rugi aku kok. Hitung to 100 5.000. Kok 100.000 sih sampean iki? Aku gak duwe duit receh kok. Tak susui. Lek endi sosokmu wis? 95. Endi? Kok Aku endi? gak ono utang dhisik. Kok lho nyusuki kok utang wis engko ae. Sik ta sampean lak gak duwe sosok sih. Wis Endi? to. Masa ada 5.000 gak duwe sampean? Ora enak aku duitku gede kabeh kok. Heh? Gede. Gede sak piro duwe kana? Ya kurang. 85. Kurang. Lho, ngene lho, Cak, sik Tak tak. obong lho mobil, tak obong lho. Lho yo aja sih. Lah. Mobilku dhewe kok Parkir karo kabeh bayar gak bayar lho. Lah gak ono susuke sih. Tak lapono di hub Sik tak ngene tak terangno sampean. terang wis. Wis ngene. Iku dhekmu piro? 25. Aku sosok 45. 65. Yo, sosokku 45. Apa? Ndi 45? Sing 10 menit tak parani. Moh, Wis parkir omane mundur ping loro kas. lho lah aku kok parkirmu. Tak parkiran 5.000. Iya. Terus? Saya ketak susu 35 sampean mundur maneh, mlebu maneh. Ya rugi lho aku. Ya kene lho sing rugi prapit. Lho yo gak sih. Ya saking ngene iki gak ngetokno nyawa. Kok nyekokno nyawa? Nyawamu etokno. Kok Ya mau nyawamu dhewe, kok dhewe nyawa. duwe sih. Aku ya duwe ijo lah. Moh,
Kok mau gak tayo. Ngene lho sik tayo. Awakmu lak gak ndek sosok. Oke. Lah aku tak murni sik. Lah iku aku kok ana sosok 5.000. Lah aku Tak kekno awakmu. Lah kene sing Joko sop. Loh, awakmu jok. Ya opo sih aku emosi sih wong iki. Ya aja ngono alus-alus ta Mas, ngono Lho kedungan. sampean koyo ngono ya, Cak. Ngene lho sik ya. Lho sampean emosi aku ya, saya emosi lho. Emosi piye? Sampean wani ta be aku tukang parkir. Ya wani kok. Wani temen. Wani. Bocot to. Gaji ge. Ngene lho aku mangkane aku iki. Kene wis penak-penakan ya. Iki ana susu ra gak? Ono. Endi? Kok engko nek balik to. Kok lek balik sih. Kita golekno engko wong-wong Ya lek ana tukang parkir, ana wong parkir maneh. Lek aku sampe metu gak ono parkir. Mesti ono engko nek gak tak paranane wong-wong tak kon parkir ini. Ngene lho rek, yo. Ngene he. Yo. Iki kan awakmu gak ndek susu. Lah aku tak mlebu tuku yo. Mari kan oleh susu. Wis gak percaya ngene wis, duwe ndi? Aku sing mlebu tuku sampean kene. Lho kan ngerti ta aku karep tuku apa? Sampean ngerti ya tukang parkir? Lho lah iya. Iso apa gak tukang parkir? Yo gak iso. Lah ya padha ae aku tuku ya gak harus gak iso karo ini padha. Lah yo gak iso aku kate mrono. Bayar dhisik. Lho aku kate mrono. Lah aku nang ndi? Kene ae tunggu. Lha gak iso sampean rono aku ya rono. Mari ngono tak bayar. Gak iso, aku gak percaya mbak wong kok. Gak percaya. Ya Allah, aku kudu ya opo? Keramas to. Kok keramas ini lho. Gak iso bayar. Lah aku bayar lagi susu endi? Susu endi? 35 ono Lho kok 35 ya kurang lho. Jaluk ono parkir maneh ping pindho kas. Kok dijaluki parkir terus kok aku lalar gawe meneng-meneng ngundurno montor terus tak parkirno maneh rugi. Oh, mandap ping 3 kan pas akhire. Sampeyan yo gak diutang aku gak diutang sampean. Ya rugi aku. Ya kan no. Wong tukar parkir ya opo sih kon padha karo meres aku lho. Sing meres apa? Ya iya. Ya nek anduk yo tak peres. Kok peras-peras ngono ku awakmu mecu aku parkir maneh. Sampeyan duwe anak apa gak? Boh, gak anak-anak aku. Temen. Tak suwe-suwe lho motormu. Nek gak gelem tak peke motormu. Sik. Aku wis mari. Gak usah gak sido tuku aku. Ndi mangan ayo. Aku lho ngondi. Wis gak usah parkir. Aku numpak ndi? Gak usah parkir. Ya parkir to. Gak iso. Lah aku rugi mari parkir iki tanahku. Lha lapo? Tak susu kene. Aku iki mang. Yo. Gak sido rono. Yo. Sik panas sik. Gak sido mrono kan aku. Iya. Gak sido mrono kan. Parkir apa urung? Ya durung wong jeneng kok Iki mandek kon le kursiku. iki kan nang les to. Medun. Gak iso. Kon gak ditukang parkir aku sing numpak. Lho ya moh kok moh. Wis gak sido aku, gak sido tuku. Gak sido. Gak tak kon metu gak tak sempriti. Wis gak sempriti ya iso dhewe. Nobro ya, Ben. Wah. Nobro kapok. Wah. Ono tak tobruk. Moh, kon duwe anak apa gak tubruk anakmu? Oh, anakmu tak tobruk kene. Ayo anakmu tak tubruke. Anakmu tak tobruk kene. Lah aku tak tubruk mbek apa gak duwe mobil. Ya wis e. Wis ayo. Mobilmu tak peke to? Oh. Tak peke to mobile. Bayar to? Wah. Apa? Kata sempriti. Nubro.